Pariviono Oma Ready Unit. Lokasi ini di perbatasan kota Surabaya, tempatnya di Beci, Pakal, PDAM, banyak urip rek. Sorry. Lah omahe wapi rek yo, delon nang mburi ki rek yo. Nah, lingkungan sekitar sepilno aja. Wis ruwami rek yo, ala-ala perumahan yo, tapi dalane tok ae sik durung merdeka. Engko pasti merdeka, tenang ae. Iki unit ready wis kate inden-indenan yo. Iki ukurane 5x11 regane 270 juta. Lho, delon wapi rek. Nah, pagar loster ae, pagar permanen lho wapi rek yo. Loster, perpaduan loster kanan kiri nang kene ono boto boto merah, terus kene batu alam warna hitam lho. Kok nang kene sampean kan kono pagar wis to. Nek masalah karpot nang kene ombor yo, mobil opo ae sok mlebu tenang ae. Pas tampak depan wis kayak ngene, batu alam, perpaduan batu alam karo cendelo, lampune downlight koyo apem ngono iku rek yo. Lah terus keistimewaane omahe iki rek yo, ono ruang tamu outdoor rek yo. Lah kene iku iki ruang tamu outdoor, soalnya iki wis deg-degan rek yo, ruang tamu outdoor. Cara ngono sampeyan nek duwe tamu rek wis gak usah digo mlebu menjero rek yo. Deken njobo ae, menghemat wong iri karo wong dengki rek yo. Ben kekayaanmu gak dentip tanggane rek yo. Engko tanggamu iri kalungan kulkas pasan. Yo. Terus nang kene kena gawe apa? Parkiran sepeda motor rek yo, sampeyan aturun dhewe. Iki sen progres pintu nih, engko CUTV rek yo, kusene almini sing jelas yo. Ah, iki ruang keluarga sing super gede, kene gayasinan wong sak RT rong RT semut. Lho, plafon nih wis drop ceiling PVC nang kono ono kaca gede, kaca permanen rek yo. Dadi omah iki pencahayaane apik rek yo. Kamare ono loro zigzag. Lah, iki area ambekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Ojo lali engko cendelo ditukul gorden. Oke. Nah, terus nang kene kira yo ketemu karo dapur. Dapure yo gede, kene nggone kompore, kene nggone magicom, kene wastafel rek yo. Nah, terus saiki ndek kene kamar pertama, kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama, gede sisan kene gawe ambekan sadu. Aw, ngene ku ya. Nah, terus nang kene iki engko kene gawe umba-umba rek yo. Kene wis tak colokan mesin cuci, kene iki wis tak kran, kono wis tak pembuangan. Lah, iki kamar mandine sing super gede. Oh iya, kamar mandine sing super gede. Kene terus wong 20. Kloset wis gawe kloset duduk, wis tak krani, yo. Krane CUTV. Tapi unitnya ready rek, langsung digas. Soalnya batas kota golek unit ready ku angel rek yo. Wis langsung digasing gelek-gelek omah cewek karo Surabaya regane murah. Wis kene iki solusine ndek Rifai Property. Unit ready wis kate inden-indenan. Wis ngono yo info teko aku dineki sampean minat pengen takon-takon utawa pengen survei lokasi bendino rek yo tak anterno langsung WA yo kecuali hari Jumat kecuali hari Jumat soalnya lek Jumat libur rek yo aku jadwale ngimami. Wis ngono yo untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.